Warso yen cinta kula marmo kondang negari kemanca kunjung pasir pawekila jinawi gemah ripah karto tata turaharja dasar negara gedhe apa padang jagate dhuwur kuku seto tado pun carane turta kasusreng kanca praja lah sinten to wae ing asta usaraning kadil praja ngamarta walang ngucapna dosa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Gunatalikrama ya Sang Yudhistira ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka lalu gunung kagunatan ngendap nyaring jalur luhur datan kulu-kuli andapan kasoring sesami yang to gunung ring jajan luhur terlabut sadalem mangkitan wedhute pinunggal kang kawicarita Rusaja santuk para mustika natura lenggah dampar kang pirani penting kencana pinadik sesutyana werna lelengit babut permadani sinebaran sari-sari kongas binanda tulis sajebat kasturi jenarap sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabot banyak dalang sawenggaling kaca asdi panggo kang sami rukma kinabutan laring manyura kanan kiring kongas gandaring Sang Nata pindha prayangan blabar dumeging pangrakan tembene kampung ing asana sifat kemanungsane panjaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah binayang bayang sanggane kapsara habsari saking kasuwargan tepanggung pasibaning para wadyabala iwah para kawula mbamber mlebar yaya samudra datan murepi iwah sangganing anung-anung tungguling praja ngamarta datan kantun sangganing para kadang ingkang ngaglah bergagah yaya prayitning kewuh menika ta warnane nenggih kadang nata satring Jodipati ing nunggul pamanang Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Gandhastratmaja yayah lintang Bima Sekti Hanuwak tuting naga nalika semanten jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwibaso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana datan kantun wiswanipun Ragil Pandhawa satru ing sawet jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Kinten Tangsen nalika semono ing Jayander mlabar para Punggawa Nayaka jejel riya ora petepet pipit prasasat atau pandengkul datan Pasala labet ketang Muraseba ing alun-alun habitat gendera entek unggul-unggul iki terhangen danu yayai munting mangsa labu kaya megar milut jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangapya jati ngarang ing mangsa ketiga palandiring mangkira tudem permanem tanana banai malang alisih nadyan gegodhongan kaleng ngubah samirana datan lampah kabar sumung swaraning pandi gendhing gemblak kromasan tasih rambut kartu soang-soang bating careng keling embal kandur manjaraga nalika semono kedadak rawuhipun nata agung ing Ndarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna anganti ngrayi nenggih Raden Setyaki dadi kurawaning kalih Sang Nata Prabu Darma Kusuma mila sigra merwani pangandikan nata ngamarta Prabu Puntadewa kumangru jling pangandika Sang Nata ing ngamarta ing derek kababaring lisan Sarta palwana ting rama desing karsa Oh
tinon ning pasewakan sono maneka warna Pak Puspiteng Udana nyang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Prabanyo kang so mirat kenyaring tejo laliwaran lir di lat sisiring dadit wimbo kegandamre katiuping maruta maruta mandura saparan mangambar kongas raras kang samya halenggan
nang dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumlar hangaba kang samya sumewa dinon kati samudra pasang kata kang samya trapsila nganti wicilengkang sabda pangandika sang Abupati Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwang sukmana madina wikana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara iya Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Ngaraka Indrawaka Yayi Prabu Ngamarta kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula non nunggih Yayi sampun mboten kirang prayogi bisawanipun Rakanto Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura kadangipun Kakang Yayi Werkudara yo Yayi yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara aja lara atimu Dimas sababe apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tampa Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kau bongol mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Yayi Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa lah yen nganti ana apa-apa
Apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang Tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Kaya ora gelem nambani sembah Kadang Taruna. Monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom. Pangestune tak ngeh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisane ngubur ora wayah tur jagat. Yo. Yayi. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembah Werkudara ndak tampa. Pangestuning pun Kakang Tampanana. Weneh napa no kapan-kapan tak jupuhe. Kosik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuk ki karepe siadi piye? Pangestuku ya ora bosok. Ora bakal mampu. Nggonmu nampa sembah Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Piranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara, penggaling pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki matnabet ana penggaling Yai Kadang Windawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yayi, yen ora gojek kelawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana, tak gegem dadekake jimat. Prayogakno gono lenggah ning Datur ya Praja Ngamarta. Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati. Arjuna ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pendhinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi prayogakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pangtanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pun ndinggo jimat. Niki kula pun ndinggo jimat pariping dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu damel kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih kelenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula tiyang rakyat Arata manik obro ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Ngraka Indrawati. Sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Ngraka Indrawaka. Sabab Yayi pangraosipun ing Ngraka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mila mangsa kula menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Praja Indrawati kaicalna jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karangku kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ing atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. 3 dinten kepengker.
Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun Paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa Yayi Supe, Yayi malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Lung-lung rambyang ninggang griya Durwang Candra katawangan sumo ing dias katuritan limut kapiyataning rucit ram remengdri ya ma nawung aku wongeng kagunging wang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayungi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi. Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi, mugi kepareng dawuh. Wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana. Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta. Wonten kula piyambak boten mangertos krana boten paring pangandikan menapa-menapa. Namung elokipun kuncungipun Kiai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan
Sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking Nendra Kaka Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng Kang Rayi Ngamarta Kaka Prabu Ndarawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kalapatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa tenging ginebeng sakebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Werkudara piye sing jenengku Jangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun ngakang ki wujudake swijining Nalendra pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan nanging tumrapun Kakang pun Kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindaking Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadi pun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis sawijining Nalendra ingkang limpating budi Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare dites Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep kakangku mula padhangna pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggali kakang barep kakangku nedeng peteng krana penggali babagan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadiwasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu menungso sing nyalira dewa kuwi ming siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngono dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin
nggonmu tansah dadi pamunging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas. Ya gage paringa dawuh. Yayi nuwun sewu. Menawi ngraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae. Kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kurore kagiri-giri nanggono magawe gelarira wang-wang Tidamadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Diwasatring Jodipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrim madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta. Nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyun minangka wardu. Kanut ujane weganten wardu cara mangeca minangka durung abang idua durung dasaring pertala kasaru geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukarake Gajah Mendaca Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan ing Karang Kadempel nengge putra Wragiling Kula Semar Badranaya ingkang wantun minggah Datraya mancat pancane tiakarya geger kang samya mulinga. Mangga mbaing para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya
Dalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branda yen ngandika magawe Branda Koko Prabu ndadosaken kagyat raos ing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darmakusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sak praptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah
Sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara ndring lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konja nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku tampan ono. Nun inggih, nun inggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh nggih, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun inggih. Bagong Badararja, Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampan ana. Iya, pangestuku tampan ana, Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih sanget anggen kawitadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Pak, cipa. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darmakusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun, Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, Diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek to aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petra. Niki Petra kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak.
blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngoten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Lho. Jebulane ya ki apa? Jebolna. Niku bapak ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat seranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, Wis cukup menderita. iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nun nggih. Karang cangkeme kejembarene. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabaya.
Jamrut Hergeni menika mboten nanging pusaka Ngamarta Tetiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jamil. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing karang Kadempel dados syarat srana bapangipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Labuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel. Mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas barep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ora ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae ta ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Pak Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Kaka Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana menika engko sepisan
Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lahir batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lahir batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pamanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika owah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Ki Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngaraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun lha tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute do jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep mindah elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan
teges. Teges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelelek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelelek. Ngelelek wae. Kok ngono ora ngelelek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelelek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhene ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngeten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sare karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulat. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa ta omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Kula Prabu, mungsuhe dudu Kula Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki.
No adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalas Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Lho. Jaidan. Ndara Werkudara ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kate? Tanggone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Turawani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Setyaki mesti tak toke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo ning Ayo, tatutke ora bakal wedi karo kowe balat. Tintrim madaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Harya Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat. Mengker ki ora Bagong. Mijil saking pagedhongan pusaka nenggih tumbak para welang payung tungganaga pustaka Jamus Klimasada. Tutwuntat tindake ki ora Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tunggul naga tutwuntat tindake ora Bagong mijil saking kancing glinging nata Ndarawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi.
Sangya Bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata kura gambah ongke sruga tite merut layut sagung praratu sang sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang lho Koko Prabu mugi andados ing kawuningan menapa Koko Prabu boten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampan menika teka boten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miang jimat lima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun kula Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Udara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang dlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang dibya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko barep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak menyang Karang Kadempel Mastuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya Rai ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nek kula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya meranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamu ing Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon ki Budidaya ana ning sinaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak derake barep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibu jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana ning sinaken dawuh parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gatining maranggilan sanadya kundur ngedaton jrok saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis-kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandra kaya tansah ngerang penggali sang nata wau